pelajarane saya cetha ngguna pikiran lan bermanfaat kabeh kita sedaya. Ayo, sapa sing bakal iku mulai dedonga sing iso mimpin dedonga? Mbak Mira, gak ngomong ae dipimpin dedongae. Nggih, saderenge miwiti pembelajaran mari kita bangir. Berdoa miwiti. Berdoa dipungkasi. Alhamdulillah, pinter Mbak Mira, sing pinter ya. Oh iki nggih. Nggih. Wis nggih. Samarane dedonga Bu Sintia bakal ngaksen dhisik. Engko yen diceluk jenenge angkat tangan ngomong wonten. Ayo dirungono kupinge. Mbak Asna. Wonten cengket suarane Mbak Asna. Wonten Bu. Nggih. Mbak Purba. Sakit. Oh itu masih izin mau nggih dijosok ibuke mau nggih. Nggih. Mbak Prima. Nggih, pinter. Mbak Suci. Wonten Ibu. Mbak Naswa. Izin Bu. Oh izin. Nggih, Mbak Pia. Mbak Pia. Sakit Bu, sakit. Sakit ya. Sakit apa rek? Doa gak dijenguk kancane makane gak ngerti. Mas Dida. Mas Dida. Oh sing suami biasanya menang itu ya rek ya. Oh iya. Mbak Ami. Mbak Edgar. Mbak Lailia. Mas Yuda. Ya iki. Nek kamu gak mampu pasti kalau ana sing gak mampu bisa. Mbak Fundari. Mbak Mila. Mbak Cindy. Mbak Nenter. Mbak Talita. Nggih, Kon. Pinter. Ini ternyata digawe kabeh. Wingi Bu Sintia nyeritakno apa ya? Nyeritakno apa? Bu Sintia wingi jelasake apa minggu wingi tentang geguritan. Sapa sing iso jawab geguritan iku apa? Sapa sing eling? Nggih, puisi napa, Mbak? Puisi Jawa lebih spesifikasi napa? Mbak Widya. Puisi Jawa apa itu juga terbulan. Nah, pinter ternyata Mbak Widya. Isih sinau. Saiki Bu Sintia bakal jelasake materi cerkak. Cerkak itu singkatan saking cerita cerkak. Nggih. Ya, sinten sing ora niki? Mas definisi cerkak iki ayo. Oke, maka sampai mau sing cepet. Mbak Widya saya wis Mbak Widya tak kei poin. Tegese cerkak yaiku salah sawijining prosa kang sing cekak lan nyritakake crita sadurungé utawa konflik sadurungé. Tuladhane katresnan, jejuluan, konflik sosial, kadurjanan, manipulasi. Nggih, lan satu-satu. Nggih. Lajeng wonten unsur cerkak. Unsur cerkak itu dibagi atas kali nggih, wonten unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Dan iki unsur intrinsik uga dibagi dari beberapa bagian, yaitu ana kaya basa, tema, tawa gerak mata, alur, tata, amanat, lan sudut pandang. Lah ana beberapa bagian sing dimerek maneh ya bagiane maneh, yaitu kaya tema iku ana tema sosial, tema budaya, katres, kanan, sapiturute. Lajeng ana parabola kata. Lah iki maksudnya itu kata itu duwe telu, dibagi dari telu. Kata sing apik nek bahasa Indonesia itu baik, jahat, ambek tengah. Lah nek bahasa Indonesia itu padha protagonis, antagonis, kan tritagonis. Lajeng iku ana alur lah. Alur iki padha cerita nang basa Jawa ambek cerita nang basa Indonesia itu padha. Ana alur maju sing nyritakake kedadean, Mbak, coba ngomong ae, Mbak. Ayo, dirungono Bu Sintia nek iki jelaskan materi. Alur iku
dibagi dari telu ya. Alur maju, alur mundur, kan sama alur campuran. Biasanya sih alur campuran itu kayak apa sih? Biasanya kayak wingi ku aku tiba nang ndi tapi tak tahu wingi tapi saiki ku kayak ini kan barang pinter. Temen pinter. Nah, latar iki ya ono misale latar panggonan, suasana, waktu, uga latar sosial. Amanat iku misalnya manfaat apa sing iso kita oleh teko cerita cerita tersebut. Lan sudut pandang pamirsa. Nah, mari ono unsur intrinsik pasti ono unsur ekstrinsik. Unsur ekstrinsik ini dibagi dari telu. Sapa gelem maca? Kare main. Nggih pinter Pak Betari ayo dibaca. Unsur ekstrinsik itu paparan kados tiga sing setunggal wonten situasi lan kahanan masyarakat nalika sawijining cerkak sing ditulis. Lajeng kaping kalih piwulang-piwulang kayata agama, budaya, ekonomi, politik, lan pendidikan. Lajeng sing pungkasan wonten latar belakang pamrentah utawa panulis. Nggih, iku mau unsur ekstrinsik saka teks cerkak. Bu Sintia delok iki arek kok padha ngantuk ya awane nggih. Pancen ngantuk ta? Rek awane rek. Oh, nek mulai yo dulinan dhisik ya ben sing Bu Sintia terangno mau iso cetha arang sampeyan kabeh iki. Ayo, sinten sing kurang mantu dulinan gak kabeh wis sik kemot iki karep iki ayo sapa? Para dulinan ayo ketangan arek rumah wis. Lah Bu Sintia mele lho ayo sapa ayo. Ayo. Dipilih-pilih Mbak Betari, Mbak Talita, ayo sing gawean ae, Mbak. Oke wes Mbak Asna, ayo Mbak Angel. Ayo ta, dikokok dulu nih kok isi memoniku. Ayo Mbak Afni, Mbak Mira, Mbak Widya maju. Ayo sing gak ngantuk. Mbak Delia, ayo Mbak Delia. Ayo Mbak. Ayo Mbak Sina. Mbak Angel, ayo Mbak Angel, ayo semua di televisi aku ngantuk. Dulu, ayo. Wes, cerita iki ya rek siji loro telu papat lima. Saiki jajal tenang ini. Nah, iki dulinane ku gawe cerita kaya sing sambung cerita itu lho ngerti ta mboten? Maksudnya, nek misal Bu Sintia ngkai iku kata Bu Sintia mangan nang balik. Terus kan ngomong Bu Sintia mangan nang balik karo terus iki disambung karo sapa karo ngono ya, paham? Nggih. Kok sampai kalau sing kamu iso lanjut ngomong kok berarti ku temenane wis mati sambung nggih. Saiki sing mburi dirmakna ya. Iya arek padha menjadi tamu iki kok nek digabung rek ya. Iku kok dadi sebuah cerita rek, cerita. Padha karo bahasa Indonesia, tapi iki nang bahasa Jawa. Saiki Bu Sintia kepingin gawe kata tidak dulinan. Ayo. Tidak dulinan sidan. Sidena. Tidak dulinan sidan karo kancane. Tidak dolanan sidenan karo kancane ning lapangan. Tidak dolanan sidenan karo kancane ning lapangan. Cedak. Tidak dulinan sidinan karo kancane ning lapangan cedak pasar. Ayo Pak. Tidak dulinan sidan karo kancane cedak pasar ning lapangan. Iya. Oke, gak apa-apa, Pak. Maju nih, Mas. Pakai ditutup ya. Ayo, sama mana? Biji
Lingkungan, yang apa yang baik, kalau ayah kalau ini, gempa, kodok, yang pasar malam. Nang pasar mau tidak ketemu asik sing lagi Anjing. Neng pasar malam mau tidak ketemu asik lagi mancing iwak gurami. Di pasar malam mau tidak ketemu asik. Iya. Lagi mancing iwak gurami. Lagi wae. Lagi wae. Lagi wae. Di pasar malam mau. Di pasar malam tidak ketemu asik. Lagi mancing iwak gurame. Yaitu sing pertama kudu diwaca kanthi bener, kanthi seksama teliti ya. Sing keloro iku ana identifikasi tema. Lah mengko mau cerita itu temanya apa to? Kejujuran, apa katresnan, apa liyane. Sing ketelu ana analisis paraga lan paraga isine cerita iku mau ono piro paragane. Terus nang paraga iku mau wateke piye ya. Terus sing kepapat analisis alur, iki alure maju apa alure mundur, apa alur iku mau campuran, iku dianalisis. Terus sing kelima analisis latar. Lah nang cerita iku mau apa itu pasti kan ono latare to. Ya misalnya iku mau Giga nang Lamongan. Lamongan iki mau sebuah latar, dadi latar. Terus pasar iki mau ya latar bisa, latar panggonan. Terus apa mau? Wes pakai ya pokoknya ya. Lan akeh pesen ora. Apa sih sing iso kita coba teko cerita kasebut kayak ngono ya. Saiki Bu Cynthia pengin apa itu para siswa maca cerkak sing bukune wis Bu Cynthia kei minggu wingi buku majalah wingi. Pun kita ada dhisik. Kita mang nggih. Lah nang halaman 32 iki mau ana cerkak iku diwaca banjur dianalisis nggih nek gak ngotot digawe PR nggih. Kita pelajaran apa itu minggu
Alhamdulillahirabbil alamin.